Mas Kru aktif. Piye kabarmu saiki? Nomor WA-mu wis ganti. Tak tulis lagu nggo kowe, muga-muga FYP kowe iso melu ngrungokne. Fotomu isih tak simpen, nggo ngobati rasa kangen. Gusti tolong paringono ketemu raketang sedelo ning mimpi yo wis ra apa. Nganti tekan saiki
Semi Musik. Tak tempuh 11.000 kilometer nyusul awakmu sing ngati janji mulih ning aku sakwise rampung urusanmu. Tak tekad-tekadi Mas yo ora tau ngalami adu minus siji mosok ra ditemoni nekatku mong pengen kepisah benua negara angin gayo tresno rasane wis ora mungkin wis beda sing jajak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya ternyata LDR pahit tenan bukan seindah kembang tulip ning taman kotoku isi sayang awakmu ngerti ora suti ngancani jaman susahmu. Jangan goblok ya anak-anak. Isi kebayang-bayang, isi dadi kenangan, bekal samburan kelammu, wangine isi ning atiku, isi tak kangen, isi tak tunggoni, isi terus tak tangisi. Isih tak kangeni, isih
Memukau tingkah lakumu bikin ku tergila-gila. Hayalku selalu inginkan kehadiranmu, walau terhalang rintangan, ku kan tetap mencintaimu. Hanya kasih sayangku harap bisa kau beri.
pisang gawe riko seneng. Tutu merko sing gelem ngapoti, tapi semong sadar diri. Isan pengen riko seneng, masih sing bisa urip sing bisa urip bareng. Kadang riko kepengin ngaco, iso ikhlas mung bisa menang. Mergo salah sono wis ceroto, sing bisa gawe riko seneng. Tutu mergo sing gelem ngapoti, tapi semong sadar diri. Iso pengen riko seneng, masih sing bisa urip bareng. Masih sing bisa urip bareng. Semi musik. Ayo. Mas kowe biyen janji karo aku, ngakoni tresno suci kanthi ikhlas tekan mati. Ning nyatane ngapusi citra ati iki. Netes aku milih terus ning pipi. Mas kowe
Aku wis sadar aku marani, aku wis sadar dolanan ati, wis bolak balik kowe ngarani. Apa aku iki mikir golek ganti, sing wingi
atiku lemah sing tak rasa diwasaku teko mbok tinggal lunga tekane atimu ninggalake aku kebangetan awakmu barang sing tak rasake
musik Indonesia. Ayo panggil. Ayo aktif. Rasane loro nganti tekan ati, ngobrol janji mbok blanjani, sprene ora mari-mari, loro sing wingi tekan saiki mari, malah wis mbok tambahi, kok yo tekel karo aku iki. Wis mongso rendeng, nangis nganti pindah, ngadepi kahanan, nganti sempoyongan, janjimu ning aku, ngancani susah senengku, ning nyatane aku podo wakne, kowe milih liyane. Gedene rasa tresnoku marang awakmu, ngopo kowe ora ngrekani perjuanganku, elingo pas kowe loro aku selalu ono, ngepuk pundakmu, ngedem-dem pikirmu. Nanging kowe milih wong liya, ora apa-apa, kabeh wis tak tulung, aku sing kemati. Teko malah kok pungkasi. Hasan Mbah Kosyo. Wis mongso rendeng, nangis nganti pindah, ngadepi kahanan, nganti sempoyongan, janjimu ning aku, ngancani susah senengku, ning nyatane aku podo wakne, kowe milih liyane. Gedene rasa tresnoku marang awakmu, ngopo kowe ora ngrekani perjuanganku, elingo pas kowe loro aku selalu ono, ngepuk pundakmu, ngedem-dem pikirmu. Gedene rasa tresnoku marang awakmu, apa kowe ora ngrekani perjuanganku, elingo pas kowe loro aku selalu ono, ngepuk pundakmu, ngedem-dem pikirmu. Nanging kowe milih wong liya, ora apa-apa, kabeh wis tak trimo, aku sing kemati. Teko malah mbok pungkasi. Sabun musik. Isih sok kelingan
kabeh kenangan sing tau dilakoni, kebayang-bayang nganti kekowo ngimpi, iso gawe nyaman ra jaminan duweni atimu. Kaya lagi wingi awak dhewe iso ngobrol tekan wangi, krasa sliramu sing paling kemati, ora nyangka kowe sing paling larang. Sabit misal saja Mas Tati Dalam Mbak Freddy. BO musik lagi. Sepinero aku seneng karo liyane, arep cemburu
saiki lho. Yo. Ya. Ayo dah. Saiki. Yo saiki. Minggu esok atus berpokas tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabul kue robo jomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kue aku oleh apa Sopo ajaran. Ayo benda Adik Hasan siap-siap rasane bingung isra percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu sebab saiki ana wong liya rada sedih pengen nangis tapi kok wagu awale indah kini berantakan kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan. Aku ngerti yen atiku mung tangga rekreasi. Aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar. Minggu esok atus berpokas tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabul kue robo jomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kue aku oleh ijab prasmanan panggang becek ae kapan dibeceki ayo anak-anak Pelajaran hari ini ya. aku rumangsa rong iso nyenengke nuntut urip enak kurang kuat sanggane mlaku taunan dadi ra ono gunane dewasa yang dadi ra penak atine ngerti-ngerti aku nampani undangan ana jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki aku dadi mantan dadi saksimu pas mandang pelaminan. Aku ngerti yen atiku mung tangga rekreasi.
dilekasi saiki. Tresnaku
kamu